Embung wilahe ngawi Kramastu Purnama Sindha. Kawi Kramastu Selat mriki jagat karana. Sinigak ingkang kemiya padha lumaksana. Kocap kacarita ingkang nalika semanten lumebat wonten ing alanganing prajurit. Laku dendaminan manglemunan. Lah menika ta warnanipun Sang Resi Guntur Geni. Salah tunggaling wiku ingkang dumunung wonten ing negari Udak Payung. Nanging semangkih dumugi wonten negari Jenggala Manik. Kautus dening Prabu Klana Sambaya. Supados mangertos pinten kekiyataning praja Jenggala Manik nalika semanten. Gaya lumebet laku dendami tansah matek gayane paklemunan. Pilotan mukal para prajurit boten mangertos sak laku jantrane Sang Resi Guntur Geni wau. Milak-milik pindha kancing miber-miber pindha kijeng tanpa socok. Sang Guntur Geni ya angupaya Panji Inukertapati. Temenipun Alendra Muda ing Jenggala Manik sampun triwikrama dados Sang Wirayuda. Mila tanpa kalih semangke Sang Resi Guntur Gatan mangertos pundi ingkang ajeng Raden Panji Inukertapati. Mila candrane namung miber-miber pindha kijeng tanpa socok. Kocap kacarya Sang Wirayuda jroning penggalih mangertos bilih praja Jenggala Manik wonten dom sumuruping banyu ingkang lumebat wonten ing negari Jenggala Manik. Manu ngersaning Gusti kang akarya loka semangkih matek gayane aji panglemunan. Sang Resi Guntur Geni semangkih kenapa bawanira ya menyang saking pabaratan haniraken para prajurit. Tan Kuwawa hanamane Aji Jaya Kawijayan ingkang sangkut dipun aturaken dening Sang Wirayuda. Kaget dherek sampira kalewan siga ing semangke dawuh para wadya, ya aklajengaken lampah Sang Wirayuda.
sinigat kang nyembil maksana ucap kacarita medhun saking parcapaan lah menika tawaranipun sang Lesmana Ayu Dewi Galuh Candra Kirana ya sang Sekar Taji minangka garwa Prameswari wonten ing negari Kediri ingkang nalika semanten kaboyong saking negari Kediri bawanipun Sulistya Warna tur wanitya muda nedheng-nedhenge Ngadi Kusana ingkang nedheng-nedheng lomban wonten samudraning asmara mila ing semangke mandhap saking Pancabaan ya angupaya kang garwa Pandhi Inukertapati ingkang sampun triwikrama pindha sang Wirayuda namung jroning batos badya santun busana namung sang Dewi Sekartaji mangertos bilih kang garwa badhe nilaraken praja nuju pitapikan mangertos bilih negari Jenggala Manik badhe wonten rubeda mila semangke paring sasmita dhateng ingkang garwa supados boten nilar kaprayitnan para prajurit tatatep kanggo teteken agama suci minta nugrahaning Gusti Eka Karya Loka mugi paring berkah negari Jenggala Manik tansah mangya tata iti tentrem kemaripah roh jinawi karta turahaja ucap cacarita tanggaping sasmita sang Dewi Sekartaji minggah sanggar pamelekan ucap cacarita lasmaten wawon-wawon hutan ingkang agak giris wawujudan liyak namung temanipun menika pepatih saking negari Pundak Payung Patih Yaksa Kendra namung bawanipun senajan pepatih namung kasinuhan aji daya kawijayan ingkang minangka pilotan vokal ing semangke salin wewujudan pindha raseksa ingkang ageng irisi bidalipun nderekaken Prabu Klana Sambaya namung Patih Klana Yaksa ing semangke ingkang pados rumiyin minangka bareng lampah merpeki para prajurit negari ing ucap katira sang Wirayuda mangertos bilih wonten lampahing Doracana sigra madeg Beya ing Yesus pusaka piantane praja pencut Kyai Samadama dumadi perang ageng nalika semanten Patih Yaksa Kendra ing semangke mengsah sang Wirayuda kaya bledug mangampak-ampak candrane nalika semanten kemutan dawuh pangandikanipun Rayi Dewi Sekartaji sirnaning ambak akara bilih ing semangke wonten manunggaling rasa cipta karsa lan karya manteng dhateng wasane Gusti kangge gelar jagat mbok menawi saking saged berat reretu ingkang dumadi wong negari Jenggala Manik kana perbawan Pecut Kyai Samandipan Sang Yaksa Kendra lumajar perkawis ing semangke dadya atur wonten kanipun Sang Prabu Klana Sambaya
Bilih para prajurit Jenggala Manik nilaraken praja nderekaken Panji Inu Kertapati saha Sang Wirayuda. Dia mlebeki para prajurit nalika semanten. Amung upaya Dewi Sekartaji ya galuh Candra Kirana. Nambahi semangke sesingitan wonten sak kiwa tengening rangkah negari Jenggala Manik. Ucap kacarita Sang Wirayuda bawanipun Alendra Muda tur kasinuwanaji Jaya Kawijaraning Angkuh. Mangertos wonten lakuning Durakara ingkang lumebat wonten negari Jenggala Manik. Dia menyat saking palenggahan lan ugi paring sasmita dhateng sakatahing para prajurit supados siyaga lan tata-tata. Ing semangke Prabu Klana Sambaya kating den perpegi piyambak dumadi perang agung atasipun Prabu Klana Sambaya Sang Leyak kaliyan Sang Wirayuda Nalendra Muda ing Jenggala. Kaya gledhug mangapa-apa candrané nalika semanten. Bawanipun Tigda Astimandra guna Sang Leyak nalika semanten. Namung Panji Inu Kertapati ya Sang Wirayuda tansah angeng-angeten dawuhipun ingkang garwa. Ing semangke Leyak kedadosan Prabu Klana Sambaya kena dayane pecut Kyai Samandiman saya dangu saya mutan kuwawa. Ing semangke kindang saking pabaratan boten wantun tumunawa negari Kediri. Oh iya Panji
kok tak gawe kaya ngopo kowe pancen Kasinuwanaji Jaya kawijani luweh. Kowe pinuju titah ingkang kudu nurunake wiji tanah Jawa. Aku tak ora bali. Muga-muga rahayu. Rahayu Gunung Astapraja ing negara Jogomalik. Wis aku lunga, Panji. Slompret, slompret, apa